Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah diparingi lisan ingkang sempurna, mugi manfaat kanggo ngendiko, ngendikan sae metu saking lisan, tondo yen iman marang pangeran. Ojo ngendiko kang tanpa kuno, opo meneh ngucapkan sebab kang metu saking lisan kita, dipun catet malaikat loro, goroh lan geguyu marang sani kabeh dohono, ngomongake cacat lan rahasiane wong liyo, kabeh kang tinutur Allah ora ridho. Lisan dipun reksa supaya selamat lan mulya, ono paribasan saking wong tuwa, keplesete sikil trimo keplesete lisan kulu katekek. Wujude lisan iku cilik ukurane, nanging bisa ngunggahake derajat ingkang gede, lan ngedunke derajat saasor-asore, mergo bisa ngrekso opo ora marang lesane. Salamatul insan fi hifdhil lisan, afatul insan minal lisan, selamate manungso mergo ngrekso lisan, cilakane menungso mergo ucapan.
Salatullah salamullah ala Taha.